Jarine kur nang omah ae, tapi penggawean omah gak enek enteke. Halo guys, assalamualaikum, selamat pagi. Iki aku diawali tag video sekitar jam 7:30 ya. Iki aku mulai resik-resik, nggarai mau aku tas ngeterno anakku sekolah. Sebelum aku nyapu, aku iki aslinya wis mari sarapan yo rek. Soale untuk ngisi tenaga. Nah, iki aku wis mari nyapu nang nguri, mari nyapu nang kamar-kamar. Nah, lanjut iki aku nyapu nang gir ngarepan yo guys, nang ruang tamu. Oh iya guys, awakmu lek nyapu nang omah sedina ping pira? Lek aku sedina ping 2. Kadang lek tepak kumat yo gak nyapu lek sore guys. Lek wis kadung ngonten kae interaksi barang. Nah, iki aku wis tutuk lawang ae guys. Lanjut iki marine aku nyapu sing ngarep. Lah lek sing nang ngarep iki mesti ruweget. Kok iso jere jenenge regetan iki gak enek enteke, aku heran. Isuk sore cek enek ae sing jenenge regetan. Sampai kesel sing ngawasi. Apa meneh aku yang duwe anak cilik usia 5 tahun lebih, yo ngono kuwi wis kadang ge regetan, kadang ge proyek, kadang yo enek ae sing kate digawe iki lho, sampai heran aku. Nah, iki lanjut aku kate ngepel. Awakmu lek ngepel ping pira guys sedina? Nek aku cukup isuk tok yo, lek sore gak. Soale iki kan duduk kerapik, iki mester, ngono lho. Tapi lek mester iki gak nemen-nemen rek, soale kan apa gak ketok ngono lho. Beda karo keramik. Lek keramik kuwi enek kotore sithik ae wis. Pokok kudu dipel, disaponi, dipel, disaponi, ya wis ngono ae pokok. Yo aku pancen lek ngepel ngene guys, jarang aku nggawe pel-pelan sing ngadeg kae sing ono cekelane dawa. Nah, pancen selerane wong ki beda-beda. Lebih resik ngene, sing lebih resik ngono. Ya pokoke teko carane awak dhewe lah ngono ya. Tak omongi ya rek, aku lek wis mari ngepel ngene gak kur meneng, gak kur lungguh-lungguh. Lanjut meneh aku iki kate ngresiki kamar. Soale sing ning jero kamar iki kurang dilempiti. Gara kan bojoku tangine awan, dadine aku sengkah lek tangi turu, aku langsung lembit-lembit. Dadine aku tangi turu iki langsung masak, ngono lho. Iki ngono aku tepak sregep guys, lek gak sregep gak kira langsung tak lempit. Kadang sampai aku nyusul anakku kae, cek pancet mabul-mabul gak karuan. Sampai aku ngene, duh, iki turun tah turun.